sejarah Gumbregi niku atur syukur para pinisepuh niku riyin mriki tani. Dadi sesawah sak sampunipun panen angka kalih pun tani parigadon. Panen angka kalih niki pun ketiga. Nah sehingga kapenggalih longgar angon Kewantha Jaya sing wingi kanggo garung luku tenaga sawah niku diseneng-senengke. Nah kanthi mekaten diculke diumbarken sawah disetreni ditembangi uran-uran isine donga panuwun. Dene donganipun menawi simbah-simbah riyin donga sapu jagat, donga slamet, donga kunut, donga Sulaiman. Niku ngoten niku. Lah sengko mangke niki lajeng sangune kupat belas tawon napa dene tempe niku nek sanese mangke ana ingkung tumpeng bolong lan ambengan jajar pasar bolang-bali niku sedaya pun wonten. Kupatna ya minangka pralambang pun kersanipun kewanipun lemo-lemo kados kupat lajeng nopelas tawon kersanipun pralambanganipun kesane werdi dadi manak kemanak dados kathah kagem nyekapi para warga kabetan saben dintenipun kathah rak mangke saged jual beli ngaten menika nggih pralambanganipun tiyang sepuh rumiyin ngaten langgih ngaten menawa nggih kantun lajeng kantun ngelestareaken anggenipun angon Kewantha Jaya. Ingkang militi ngersanipun Simbah Reksa Pawira napa dene Mbah Rana Karya menawi Mbah Rana Karya niku riyin jenenge bocah Mbah Bliwah. Di zaman biyen iku jeneng bocah nggih biasa. Lajeng Mbah Reksa Pawira niku Mbah Kanun. Lajeng rumiyin ugi wonten Mbah Saminah niku Mbah Saminah niku bapake Mbah Tirta Simboke Mbah Tirta Sumarjo. Niku Simboke riyin nggih sareng-sareng menawi Gumbregi wonten sawah blimbing. Menika jaman taun wigaan napa saderengipun 17. Menika salajengipun lumantar Dinas Kebudayaan Pariwisata Kabupaten Purworejo rikala 1993 punika pikanto dawuh supados sareng-sareng kirap wontenipun upacara adat Gumbregi punika. Nah sehingga lembaga napa dene Kampung Westani Gumbregi menika kula namung derek ingkang dipun pajak saking Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Purworejo rikala semanten dipun paringi istilah niki pemangku adat Gumbregi. Dilalah wonten ing Dukuh Sono Karanggede salah satu penyangga desa budaya wonten ing Kalurahan Jatimulyo. Ingkang punika sawetawis kawula aturaken pilih dening Mbah Bliwah napa dening Mbah Pawira nglaksanani wonten Alas Karanggede napa wonten sawah gede Mbah Setyo Yarjo nglaksanani Karanggede Mbah Sastro Sukono nglaksanani wonten ing Tonggowe punika Mbah Kasiran nglaksanani wonten ing lapangan Klinik punika. Ugi dumugi titilaji taun 2015 dipun timbali ing Sultan Hamengkubuwana ingkang jumeneng kaping 3 Bentara Upacara Adat menika dipun laksanani 2015 wonten Pelataran Kraton Ngaido Santo Hadiningrat. Sehingga kalih nyewu kali niku pikantuk fasilitasi dan keistimewaan dipun strayet dipun setting dados satunggaling kemasan budaya ingkang rebung lan jaya. Ugi tahun 2023 dipun paringi minangka Menteri Perhubungan. Kawanipun selaku dipun aplikasi klinik sumantena dipun wirani anggenipun sami menuwun dhumateng Kampung Kuwaos sakliring dadi Purwo Madyansana mugi tansah babang tawakal kebudayaan ayem-ayem makmur jembur sedayanipun.
Niki kang nyelaken niku kendel wonten mriku niku. Donge macitan. Nah, kendel sami macitan teng mriku niku. Ning yo ditelake nggih niku Mancetan. mancetan. Dados karang gedhe niku maksude riyen niku ndadap gedhe. Ning jane yo niku dilaras niku karang gedhe. Nek jane nggih niku ndadap gedhe. Dadap. Niku nalika Sunan Kuning Lono. Sunan Kuning, Sunan Jodrono niku kok tesis zaman kesunanan. Oh. Nggih. Dadap gede berarti niku wonten napa wite dadap ngoten napa pripun? Buatan nggih. Buatan nek riyen saya sing niku alas gedhe niku wit ranggung. Kok saged dadap niku napa? Wong niku riyen zaman tahun sewidak 3 niku dipun tek dipun damel napa ketoprakan lakon koprak. Oh, wonten. Nggih wonten lelaine. Oh. Nggih. Nggih. Mesal wonten lelaine lan iki yo kalih tiyang sepuh niku yo kalih kleres wa kula niku resa pawira alias kanun wae yo pokoke boten pareng ajeng lakon. Oh, mboten bareng. Mboten. Berarti niku riyen nate didadoske lakon ketoprak. Nggih. Wonten lelaine. Oh. Di pantangan. Oh, nggih. Nggih, nek nang pantangan. Pantangan dilarangan. Nah, kados kalau nombon Nah, niki gambar nglampahaken Oh. gambar wulan mboten Mboten pareng. masalah. Terus wonten efekipun samping. Nggih. Sae Nggih, nggih. wonten pengorbanan. Oh. Nggih. Pundi-pundi papan tak wonten ingkang Nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih. Rawane pun duruk. Rawane iki men. Ya iya kan. Ora pernah kae. Oh, nang kene kene. Jane ra kitemo digawe iki ya dikai montesan. Ala kae kaya iki Ora jero, ora pelataran. ora. Kowe sing baku pelataran. Lampune sakare Pak. Oh, niki. Mana Nggih. carae? Kuwi gene Saged, saged, tuh. Pecah. Nggih. Ya, Ketinggal. Jadi papat Mas kali Sendang, kali Manjetan, kali Semali, Kemuning, Gondosuli. Oh, wonten sekawan. Nggih kali Sendang, kali Manjetan, kali Kemuning, Gondosuli, kali Semali. 5 ya, Pak. Sing genep itu ndi, Pak? Jemberit. Jemberit saya disuruh ora? Sepedak. Sepedak. Sepedak iso. Oh, sepedak. Setunggal mawon mriki wonten. Di sini ngendi? Nah, itu nek benjing pakai anu ngeten iki sak darane niku antes niku patah niku mendhet toyo pitung sumur Kali niku langkung sae malih. Niku niku sak darane niku pun mendhet anggo sekedhik rek mamake yo dicampuri liyane ngoten. Kali Sempedak. Ya, itu pun zaman pembangunan pun Hewanu ada kali tok. Oh, Tok Songo, oh iya. Nah, Habis itu begitu. langsung saya nek tok songon itu. Tok Songo, Sempedak, Gondosuli, Semali, Kemuning, Sendang, kali Manjetan. Tok gitu. Tok songo ae. Nggih. Kaduyen. Itu sumber mata air sepanjang masa ora tahu garing. Musim kemarau ngoten. Kemarau itu Tetep oh. Kemarau ya medal. Tetep Iki medal nggih. Wonten. Niki kemarau ya wonten iki. Oke, di musim kemarau tetap ada airnya. Kalau rumiyin wonten anu ulam iku nggih. Oh, nggih. Welut putih, Mas.
Ndek sak tase Pak niki. Nggih. Sik zaman wali niki. Oh, Niki Nggih. sik zaman wali. wonten yen gumbreki wau genepi ini kupat bersama ditemani dengan tempe. Kupatnya melenuk. Jadi menurut Bapak siapa tadi ini sebagai filosofinya sebagai biar hewan ternaknya itu bisa gemuk dan menghasilkan hasil rezeki yang melimpah. Thank you.